Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mati sak jroning urip. Tembung iki nek kangge kula gampang ucapne. Iwuh lakon. Nggih. Kula emut dawuhne para sesepuh. Nah, niki saderenge sing jero-jero kula sing cetek-cetek mawon. Nggih nek jero kelelep kula. Setengah saka dening tanda tandaning mati ning ati niku setunggal ora rumangsa getun rikala ora nglakoni kebajikan utawa keapian utawa kesaenan niku tanda tandane mati ini ati. Dadi ora getun nek gak amal sae. Cetek-cetekan mawon ora sembahyang ora getun, ora sedekah ora getun. Pokoke sing apik-apik lamun wonten kesempatan, wonten waktu nek gak nglakoni apik ora getun. Nah niku tondo tandane mati ini aku isi ingkang ongko kali ora rumangsa dosa ora rumangsa luput nalika nglakoni samu barang sing ala maksiat niku lho mboten getun belas ngono. Enak ya bro. Iya. Kangge niku tanda tandane ya matine. Niku tanda-tandane mawon. Sing semerap nggih monggo digoleki ya Bapak ya. Lajeng wong mati sak jroning ngawuri. Mati niku sing bener ya napa sih? Nek tiyang Jawa biyen nak mati ku sing bener ya apa wonten pitakonan wonten tiyang sepuh-sepuh singin bingung kula jawaban kula ngeten Husnul Khotimah mati sing apik lho la iya Husnul Khotimah iku ya apa lho. Nah ternyata sastra Jawa niku selalu ngemu teges. Lah kula balik takon mung mboten saged. Lah tibake napa Mbah mati sing bener. Mati sing bener niku pejah. Sik. Mati sing bener kuwi bener iku pejah. Ya wis edan. Tak rumakne neh. Nek mati jek ngamat-ngamati urusan donya, urusan sadurunge. Ora bingung. Pramila nek wong biyen nek jarene kate mati wurung bali maneh megap-megap maneh. Kate bali maneh megap-megap maneh, eling maneh. Iku diarani ngamat mati urusan dunya. Sing bener napa bejah. Isok ngempet jah-jahan niwala sanga. Iki sumpama digawe karo apa kuwi jenenge intonasi ki apa? Intonasi pedalangan ngono piye? Kang kawastanan sedo apa sing amat mati iki mancing mahan ya. Ya ya sing jelas kan ngono kuwi ya Kang Mauli ya. Lah ngono. Lah wong guyune dalang kok. Kan wis bal diwulang saiki. Ain jajal nganggo basa wayangan kan lho. Ana ngajak metu-metu dhewe kok. Alah alah katane metune kodamu kesuwen. Oke. Ora sah nangis, semprot. Toto ndi mong? Mbok kok ndi mau pecah. Ngempet jajane waloso. Ateges ngempet niku nutup
ateges nutup jajahan iku bolongan niwara songo dalam songo. Tiang gesang niko nggak ada niwara songo utawi bolongan hawa songo. Nek coro nikus gendeng wau, coro pondoan, hawa nafsu. Nek coro kulo, hawa songo. Medale saking pundi, meripat kali, kalingan kali sekawan. Grono utawa pengambu niko kali, nang tutuk utawi, nek tiang Jawa Timuran. Suroboyoan, Mojokatoan, Cangkem, Cangkem, Punditu, niku dalane hawa, singkale, lur, burine barongan, niku singkale, burine barongan, tadi saged ngempet niku menahan. Menahan nafsu jare. Nek cara ten wayang panjene lakon sing paling boten disenengi kali penggemar wayang kulit niku wonten sing diarani lakon Pandhawa Dadu. Nate pireng iki? Pandhawa Dadu. Pandhawa utuk urung enek ya. Dereng. Aku ruku utuk sing kaitane dadu dhisik. Kok dadu kok nek wis breset-breset teko Kediri teko ngene dadu utuk. Sik Kang Dalan. Kene ndelok ambu-ambu niki jane Kang Gustanul iki seneng iki. Tapi mbuh gak wani. Ning ndi diantene? Oh, ngaten. Kang Gus. Oi, Gus, mriki Gus, jeneng renjangi dulur-dulur iki Kang Gus. Kuwi areten Kang Mawon. Ayo dilanjutkan. Dadi napa Pandhawa Dadu niku dipun critakaken Pandhawa niku dadu main. Lah. Sing gawa niku sing main dadu niku mboten wonten Malik Jaba Prabu Untadewa. Semerat nek dipijuki. Semerat nek diakali, tapi tetep mawon turun. Nah niki. Lakon niki mboten ecok balas kok kaya critane. Kala donyane dijaluk, totoan donya, totoan kerajaan, totoan dulur-dulure, totoan bojone terakhir. Ditotono, pun semerat nek kalah. Pun semerap nek dibijuri, tapi tetep main. Sapa ngelingno ora di rumone. Rikala semanten nganti kalah main bojone dijaluk sing diarani Ni Dewi Drupadi menika. Karepe Kurawa diuculi sandangane. Tapi ten mriku wonten Bathara Kresna. Atas mboten ngantos kepudan karepe diudani kali Kurawa tapi mboten saged. Apa yang diambil hikmah dari lakon niku pramila nek ten mriki wonten tetembangan niku lewang lewung randu alas merambat pari asung banyu pikulan ware golek geni iki aja nyawang aku kon wis damaran tuladaning para taruna
lewang lewung randu alas merambat pari. Oh randu alas kok merambat pari. Niku pasemon. Samonten katae wau wonten nemung petang perkara. Lamono kepingin mateni sing diarani hawa nafsu utawa babahan hawa sesongo, ngempet babahan hawa sesongo. Nomor siji sing diarani topo bayu roh, bayu arah. Bayu niko angin, arah meniko tujuan. Topone sifat angin sing wonten tenggene diri pribadi. Pramila wonten sinebutaken sedulur papat menika nyata. Bayu arah utawi arai angin maksude netepono sifatono sing diarani wujud-wujud angin iku ya apa lakune? Lakune napa welas. Angin niku ten pundi-pundi wonten. Bah wong elek, bah wong apik, bah kewan, bah wit-witan, bah nduk njaba banyu, bah nduk nyero banyu, tetep kesinungan sing diarani bayu arah. Pola iki cikal utawi salah sijine pirantine urip. Angin iwak dibutuh angin ya. Cuman corone oleh ambuan siji tapi tetep butuh angin. Ya napa topone sifat welas. Nglakoni sifat welas. Sifat welas niku sifat loman balik mana Jawa. Ya, mergo tiyang nek mboten patek Jawa niku jenenge Jawa Jawani. Sifat welas niku topone angin. Lah mangke dunung sifat asih utawa tresno. Asih niku nek cara mriki ngarani tresno, mencintai. Sak padha padane urip. Niki carane mateni utawi ngempet babahan niwara sanga kala wau carane ingkang kaping sepindah topo sifate angin kaping pindho diarani geni arah. Geni arah niku topo sifate geni ngempet geni ngempet muring-muring nek cara agama sandangi Gus gendeng kalau wau nek sifat angin itu sufia. Sufia niku senengane mangan senengane lan nek cara Jawa. Lah sing angka kali geni arah sifate geni niku nek cara tiyang mriki ngarani amarah. Ngendalekno amarah. Tiang butuh amarah. Nek mboten gada amarah, mboten saged obah pola. Tapi amarah niku kudu dikendalekne, kudu dikendalekke. Supaya ora mubal-mubal. Sami kali geni, geni niku nek cilik yang butuh damel penguripan. Nek gede bebayani. Ingkang angka tiga diarani tokoh banyu arah. Ya napa topone banyu arah? Ngintir. Tembunge niku ngintir. Lah ngintir niki nek cara tenggene leben utawi kali ngetutno iline araning banyu. Nek sampean ngaku Islam kudune manut karo tata carane Islam. Ya kaya banyu niku. Nganut, ngintir. Kudu nganut tata carane endi?
menggok lan kencenge munggah lan mudune arane kali. Lan iki sampai terkenal kali tiang Jawa penyelengane pun Kanjeng Sunan Kali Jogo. Ini itu sing di Jogo. Saged menghanyutkan diri di dalam situasi apapun. Ini gampang ngomong ngeten. Kula nek ndonge ngeten iki nggih gampang. Nglakoni ning sirah ndak temu-temu ngoten. Dendean mawon wong lampahi sembahyang lima waktu mawon bolong. Napa male lindune? Napa male? Lampah-lampah utawi lagu-lagu spiritual rohani. Langkung abot male. Niku saged napa oleh-olehane tenang. Nek saged apa sipate banyu kula mas. Pramila ten mriku nek tiyang-tiyang sepuh utawi tengene ajaran-ajaran para kiai disebut nafsu niku wau disebut mutmainah. Niki nek pun tenang dadekno kekuatan sak dudu-dudu gedene banyu niku. Banyu niku nek diobong bisa saged panas. Nopo ngelegakno atine geni banyu niku saged. Cek geni ka atine lara, banyu melok panas. Menghibur api. Gene pun sampai telas paribasane tetep balik mana wujud banyu telase munggah wong dadi uap uap munggah ndukur dadi mendung mendung balik dadi banyu mana niki topo sipate banyu ewet tapi nek banyu niku dibendung kegiatane masyaallah kados ngoten niki dijaring dados napa dados gelombang. Gelombang kekuatane kados ngoten. Engke nampun dados gelombang disadap dadi napa? Nur. Cahaya menelusuk ke sana kemari menerangi kegelapan. Niki sipate banyu. Ingkang pungkasan topo sipating bumi. Lah niki langkung ewet malih, wonten malih. Sipate nopo? Bumi. Nopo sembarang dimot. Sing paling berkesan kangge kula wonten tinembungan mendemo wujud ira ing dalem bumi sepi. Yang nek pun saged mendem wujude jroning bumi kang sepi ing mriku bakal ketemu karo cahaya golongan. Sipate nek tenggene pewayangan sem ateng mar padang napa niku di Semar Bodrono. Boten gampil. Lawang mendem wujud, mendem keapian. Ora kono sing katon. Niki nek boten tiang lampah, boten tiang ahli torekot, boten tiang ahli sakot, di boten. Niki kekasih Allah sing katon. Apakah tidak ada di tanah Jawa? Banyak sekali. Tanah Jawa lamun mboten wonten kekasihne Gusti Allah pun dilebet biyen penyakit mlebu bleng kaya ndo luar negeri ngoten niku. Tetapi karena tasik wonten kekasihne Gusti Allah penyakit mlebu pun dipengeti kok menten dina Rebo Wekasan ya. Pun di Sumerepi kali tiyang Jawa.
mudune pinten-pinten penyakit semerat. Tapi mboten cara ganase mboten kados ten gene luar negeri terakhir corona niki lho, ya. Nyata. Mosok bodho kekasihne Gusti Allah, mosok bodho para leluhur, mosok bodho para wali. Kan ngoten jawabe yang sebut. Nah, iki nempun saged mangke jadi sambung kangge rendang iki kali Mbak Molek. Kula mboten purun maca ayat mboten wantun bae klintu niku tugase Kyai Munir niku nggih. Kula mek mancing-mancing tok wonten mawon nggih. Kalau itu lo gitu ya, kiai, kalau nanti kadang gatel, kadang galang, foto. Jadi sama termawon saking kulo, jadi wonten kirang langkungi, kulo nyuwun kunyit tangasannya. Sami-sami billahi taufiq wal hidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.